Angger rene. Bagian raga. Nggih. Biasanya mboten nate ngertos enggak? Lah harus ngertos. Lho, mak jenengan pun dicancang, Pak. Halo. Malah Ketemu lagi. Oh, nggih kudu rontok purek, Piye? Tangannya sakit kenapa? Kena montor. Montor apa? Montor Kan motor saya yang dibantar. Sing saking mriki niku ngesuk wonten lho. Oh, ngesuk. Yes, gak apa-apa kok dipijet Ibu. Yes, gak apa-apa. Wong tidak sengaja, iya. Pak Jekra. Monggo. Ayo le, tumbas jajan le. Sik, metu pinggir. Lek tukul. Nggih. Ora apa-apa, Dok. Enggak sengaja kok tak pijeti ya, nganggo minyak tawon. Sik. Terus kita mak Demis lewat kene. Malah Dok. Gak apa-apa ya. Memang kan ora sengaja. Kuwi kesenggol. Soalnya kan ya memang motor susukan. Monggo Pak Wong. Pak Wong Bu. Bagus sudah. panganane kok geden. Nggih nyeten iki mak tiap tahun. Jabere. Enten bakul sandal. Lah. Monggo. Nggih. Bakul sandal. Ayo langsung mawon Mbak Nur. Ayo dia pengen jajan apa le? Mas dia pengen apa? Bundai pengen sing sayuran ngono lho le. Jarene sayuran ngono. Ya. Ketemu pen pemirsa. Iki dia jadi pengawale. Kok selak gauman tayupe Mbak yuk rono. Kaose padha karo gone intan. Selak gauman sindiring kok. Bakul-bakule. Kok nek jam 5 ketoke selesai kok dilanjutne bengi. Ayo Mak. Oh, Mak, bakul spray, Mak. Bakul spray, Mak. Bakul spray. Rapat, Mak Damis. Ini murah Mak Damis. Iki Intan. Saya Jangan menangis, saya tak beli no jajanku. Ayo. Lanjut. kontak ini Mbak aku ayo. Aduh. Ayo. Iya, Dok. Iki enten pecel. Mbah, Dok. Engko mampir kok. Ayo sing penting delok iku ne sik. Nggih. Manganan gede memang luar biasa. Iya, Mbak, luar angkasa, luar biasa. Oh, nggih. Nembe pure Mbak Warna, nembe pure. Atine nembe galau duka kengen apa? Mbak Lulu, nggih. Ini kalau Mak Damis, Mbak, jenengan anu nih. Niko lho. Nah, niko lah. Nah, ini bakul kembang. Wes ayo langsung ke tempatnya ayo. Ayo, Dok. Sangat meriah ya. Sik mae jek ning ana pemirsa mbek ngevlog. Jek ngevlog mae. Iya. Enak tim ruwet. Neng dia enak tim ruwet, Mbak. Ndek. Enak tim ruwet. Ate wis lemes kabeh. Wis lempe kae piye kae. Ate wis lemes ngene iki piye. Ya Allah Mas Dim. Ya Allah. Lah mak ibu dikatakan Mak gurih kae. Mak gurih. Ya Allah. Sampai kena apa? Ya Allah, ya Mas. Mak. Deh. Ya Allah. Mak jane gurih. Ayo rono nggih niku. Dilanjut.
Pakardi saking Tambak Romo. Sampun bunterotan, sampun mundur, kawula jenengan. Pak Parmen saking Madurang. Pak Parmen saking Madurang sampun mundur nggih, kawula jenengan. Pak Jito saking Beji. Pak Jito saking Beji. Nggih, sampun. Pak Jito tersingkat kan? Boten wonten sampun mundur. Jaluk disoteng. Aku jaluk soteng terus wes kalih wes ngono. Iya, aku soteng ngono. Dene kan nek kok didelok ning YouTube kan seneng ngono lho. Aku enek ngono. Ning ndi mang wonge, Mbak? Wonge kan terus ning ndi? Pecel dulu di traktir my bestie pemirsa. Enggih nembe mriki ndek kan kula ceritane kan jam 12 pun mriki to. Jam setengah 12 pun mriki to, Mak. Dadi penerima tamu nggih. Enjing wau dadi penerima tamu. Terus kalih bagi berkat. Terus sakderenge salat Jumat pun wangsul. Lah terus kula leyeh-leyeh niku lho, turu jeloroh yah mene wisan. Kebablasen. Bayo ki malah gak uman aku Mbak nek seumpama gak dianu Mbak Jessica Bu sios mboten Bu, jablas Mbak. Kemane bengi Mbak. Wah,
Nek awan kan ketoke piye ya Mbak ya, apik cerah. Wes, terima kasih Mak Besti yo pemirsa. Pecel. Mbak ngingeti Intan pemirsa, mbak tak ingeti ngono lho. Mbak Mbak Jessica ngono lho. Alhamdulillah pemirsa, ini jam 6:30 ya. Ini tadi ini dapat tonjokan utawa ater-ateran dari Bu Nani sama Bapak Rujak, Bapak Lastomo Rujak pemirsa. Diterima sapa ki, Mam? Mbok, gak roh iki mah kowe. Bu jenengan kok tonjokan, saya arep yo nggih pemirsa. Terima kasih ya untuk Bu Nani dan juga Bapak Lastomo. Semoga besok acaranya lancar. Enak tahunnya berapa senenganku tahun? Saya tak buka deh. Tahu. Cuma masih cek sisan pemirsa. Memang yubar dijak mae tumbas pecel nggone Pak Brul. Nggone Pak Brul tumbas pecel yo mak bareng-bareng. Lah, mana rambut kok Mang, ayo. Lah kan Intan wis ditumbas bakso. Ya sesok Meh yo ta, nek pas ibu lagi jabrak motor, Intan ngenteni ibu. Aja mlaku Iki dhisik. pemirsa. Lah ngono Aku kuwi. sakit tangan aku. Memang pekorone Intan. Langsung apa gudang Mbak Cis apa piye to? Terus langsung ada motor kong kuwi. Wis sok dipijetno. Mengane to sabar, diwongi sabar. Ngono. Aja lali berdoa, nggo sampah kuwi. Lah ibu ndi, Mam? Ibu iki mam iki. Cuma kan apa jenenge? Ibu kan urung maem toh. Nggih mang mam pecel ning kontainer make enek, ditumbasno make pecel. Ibu masuk kok belum maem terus piye, pemirsa? Tak kondi yo, kudune mek piring lho. Pemirsa. Terima kasih nggih. Ada iwak ini iwak dibumbu koyo Bacem. bukan Bali. Ada momoh tempe. Ya Allah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak sekali. Ya Allah. Allahumma balik lana ma rusak ana watina tabana amin. Ya Allah. Iwake gede alhamdulillah. Walah punani Pak. Bu aku mang Lastomo delok matur ning gadu suwun, apik ya Bu ya. Memang jenenge kesenian tayub. Ayo. Tak cukup piring sik yo Dul yo. Enak Emang pemirsa ya. sampe ngomong-ngomong. Bu enak. Ya alhamdulillah. Pemirsa belum makan toh ya. Wes pareng dulu. Ya tenang. Enak pemirsa, sisa aku kapan nambah tumbasnya ya Bu. Insyaallah. Nyentas. Sorry. Mbak Indah belum makan, belum pemirsa, belum. Mbak Indah. Belum. Aku karo Mbak Indah mang bos mambur. Mbak Indah cek nganunya, cek. Iya. Ada tempenya. Ada tempe momoh ini. Terus aku tak buka ya. Pipu gak mau nanti sih, pipu nih. Lah iki kok gak mangan ta, Nduk? Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Ida yo entuk yo. Iki mang Mbak Palupi sama Mbak Jessica juga baru diambil pemirsa. Dititipno nggone make wong ditelepone pas Dik mang ning kono. Mbak Mur saya nelpon. Mbak sampean entuk terteran tonjokan. Monggo pemirsa mak. Bismillah. Iki tak nggo mangan sesuk piye Bu Ki? Carane nggo masuk. Wis dilebokno ning nggone Piser. kulkas, freezer di atas aduh. Ning kulkas ngisor. Nang kulkas. Engko esuk terus dikukus. Kukus dang. Utawa suwire digawe sego Tapi goreng ki iki. internet iki atus enggak? Ora iki pitenu kok. Aku nak atus aku Ora. tidak pemirsa. Oh ora, pitik-pitik nah. Hasilnya besok wis mbok cuwiri. Terus iki nasi kan ijek digorengno sego ibu. Iya. Harapan. Bagus. Sesuk kan bareng-bareng kok kene buah mesam. Jadi
Engko rombonganku aku Intan, Mbak Yes, mbok karo sapa engko numpak kuning ngono. Bapak Lupi urung iso ya Bu Mela. Bapak Lupi dulure ewah nganten. Ewah nganten pemirsa, dulure. Kok buka acarane nggih lancar nggih Bapak Lastomo, Goang Rojak dan juga Ibu Nani. Mantap. Kulkas enak, terus tak suwir-suwir. Jadi Gini. apa? Kue berkata enak. Pokoknya gue nek wis 10 menit bar. Aku mah ketoknya untuk rolas. Tak lanjut saka balai desa anu ni tayub, senian tayub mau ya. Terus tak lanjut ki mang. Jangan jentuk. Sing ngene Mbak Jes, tetep nang ngene makan. Ini langsung nek tunggu makan malam ya pemirsa. Ibu tak kayak pentol sitok piye? Mau kok usah entar ae. Napa? Aku ndek bakso. Tak kayak sitok ki lho. Nya. Asline ki kuwi kene. Kak, ben internet ben isu ben iso dike ngono lho. Alah wis kadung. Nya tak kayak sitok ya. Aku gak mau bermam pecel barang nduk. Bar ditumbasno pecel maen. Lho wis ya. Iki wis mak-magi iki. Lho tak iso mangane ya, Bu. Ya kan diteriyah nduk ditonjok, ya kudu dimang. Nek tangko tunggu mindho neh kok bengi. Iki doleh kene, Pak kulkas engko tak panasi, kok bengi dipangan neh nek kawane gak jelas. Kok kene? Ya. Kene. Nanti dulu. Nanti. Lho, Bu. Ijek 6 pemirsa. Ki lho, Bu. Mati nih. Padahal harus diganti gede ya. Mungkin dia tukaran atau piye mbek kancane yo, juga roh yo. Kan kok gitu kok. Enggak. Nek mama tempe. Iki mie soun dimakan karo lombok enak, oseng buncis, kentang. Mantap. Enak banget. Iki rupane jukukan ngombe, enek ngombe kok. Cukup nama. Kuan. Iki rupane ngombe. Ya. Yang ketemu gemindone mbah. Hah? Makan pecel, makan pentol. Makan apa mang? Nak es. Besok nek nyebrang diingeti ngenteni ibu cek jagang motor entan jumlah kondisi kudu toleh kanan kiri entan mah gak toleh ngguri motor banter nggak dipijetno. Alhamdulillah, wes untuk 10 menit. Cemal gue sesuai entek macam. Tapi terima kasih kan. Segone kalau juga sego goreng mantap. Dibumbuni biasa mawon macam lombok, berambang, bawang, terasi. Uyah. Terus nyusutin entek nek memuji muni ame simpen kaisane. Ya pun pemirsa, 10 menit pemirsa. Wes, ya pun pemirsa demikian nggih konten sore ini. Nunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Terima kasih saran, kritik, komen dari jenengan semua. Semoga kebaikan jenengan
dibalas Allah dengan rezeki dan kesehatan dan lain-lain yang baik dari Allah ya. Kita pamit dulu ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus weteng kuar pemirsa. Terus kita mau tunggu sih caranya. Mana? Kayak mau beda nih kan dulu. Bueno. Up. Kakek dipecahin ya Bu. Kenapa ya pemirsa ngombe kok seger? Nggak apa pilek kok piye ya. Cus.